Iya. Dino iki sing Asik. Tresno motor kali deres bergoyang. Pakai Sukowati. Mas ora kelingan ate janji ora bakal lali nanging sira citra janji ing nyatane gawe lara ati asik Mas Prayin di mana-mana aku iki ucap janji ora bakal lali aku iki tresno lair batin kang sejati Pak Min, ya Allah aku keuangan loh karo Pak Min Mas, keuangan aku. pokoknya aja lali Dalam. Bapak Ibu ingkang ngelih bakso Sukowati solusinya Pastilah. ha ya sak jose pokoknya ayo Dek Nate ngerti cari rakan urip bebarengan sira citra janji ning nyatane ati bakso Sukowati Pak Sarwito asik Mas ora kelingan ate janji ora bakal lali nanging sira citra janji ing nyatane Desa moto ucap janji ora bakal lali aku iki tresno lair batin kang sejati donga ayu Pak Min, bablaske napa? manut bogel pokoknya Napa? Oh, Oh, ngikutin aja. kangen semu co Siap. wes ben gayang sisan pupung Pak Amin kaparang jemeneng Sira solo kangen semu Pak Dekarno Ayo!
nambati. Pak Min, niki jenengan lho. Ya, Nembang piyambak nang ngoten, kula mboten disawer dhewe kok kancane disawer. oh gak sah. Yo. Ayo. Aja. Aja sembelawang bagus tresnoku iki bakal alayu ora suwe Kangene semu Pak Ginarno. iso sumandingono ing sisih Kangen semu.
Abang Windah den tulus.
penting sesuk nempur berat anggap anggap bojo waro koyo priyayi ditoke wae yen mendem rasa kancaku lereng ora tak anggap penting anak bojo muni nuturi kaya kiai ditoke wae liman kotoran losor dhewe Asik bapakku. ojo sekas randino awis tak cukupke lelakonku pancen bener kandamu merko mendem rusak awak Lama tinggal kancaku leren ndugal adung-adung kuat mendemku ben tambah kuat baik Ayo, cus, kangen hati mas. Ayo, put Isara. saya mau tamasya keliling-liling kota sampai
sambil melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan becak, kereta tak berkuda. Becak, becak, tolong bawa saya. Ya pesona. Mohon perhatian Bapak Ibu yang mempunyai mobil Avanza B1110 FYN lampu sen nyala terus. Nanti tekor kakinya. B11110 FYN lampunya nyala terus. Mas Agus Kusumo. Pak Dimas maju. Suwindu Nah, kita maju. lawase aku lunga ora pamit aku Gendong kemana-mana. aduh wong ayu Ayo, Mas Joko. bojanku Bae. ati susah mongkan siramu monggo Pak Sis, monggo Pak Sis. Reno wangi tak anti-anti susah nunggu kowe bali. Kangen iki ra bisa mari amung sira kang bisa nambani. Hae Mas. Lakon Pak Lasdi. Hae Pak pokoknya. De. Hae Pak De. Heeh. Nah. Monggo Pak Prayit. Aja Mas Prayen ditunggu Mas Joko monggo. Gendong kemana-mana. Monggo Mas Prayen. Asik. Mbak Melani maju. Pondok labu bergoyang. Ayo Mas Joko. Windu suwe lawase kowe lunga ora pamit aku Mana di mana mata kambing saya. aduh wong ayu apa bojanku ati susah nunggu sliramu Tak gendong kemana-mana. Iki wis jam piro? Reno wangi tak anti-anti ati susah nunggu kowe bali Kemana-mana. kangen iki ra bisa mari amung sira kang bisa nambani Wes Mbak Tek, anu Mbak Tek yang agar ketemu Mas Joko yang Hae Mas. Hae. Hae Mas. ojo sumelang wong ayu tresnaku iki ra Ireng manis. layu
Papa. Bapak Ibu yang Masuk, memiliki Mbah mobil Yit. dengan nomor polisi B110 Avanza warna silver lampunya sen nyala terus. B1110 Avanza warna silver lampunya nyala terus. Oke, baik, baik. Iya, siap Mas Joko. Yo, Yo, Pak Min. spesial Pak Min. Ayo, Galeh bergoyang saudaraku. Asik. Monggo Pak Min, Mas Bagus, Bang Lemi. Lu nyanyi ya kan? Monggo Bu. Mas Prayit. Nadyan aku bocah gunung, kau banget tunungku, ora susah kate nganggo bingung, yen kau pancen tresno aku. Monggo Pak Min. Spesial kagum Pak Min. Buat besar sekolah. Tak sekop. Sampai bawah ya. Bawah banget ini. Pak Min. Iki Pak ayo. Kormatan no, Dik. Bonus tak kene Coba, Pak Min no. Iya. Nggih Pak nggih. Pak. Iya, Pak. Sanggup kok. Niki Kula niku apik. anu 50 juta kurang sejuta meleh, Pak. Jujur aku. Aku genepi Pak Ayo. Min no. Karo dilebokne, Dik. Iya. Masa ya. Apa kowe kelingan Durakane bakso Sukowati.
tok iki, Pak. Timbilen Sayang lho, lagi. Bu, timbilen lho mengke Pak Min. Apa kowe ra kelingan sehat selalu pokoknya buat bapakku. Keluarga besar Sukawati. Mas Prayit, pokoknya sehat selalu ge berkah buat putra tercinta. 3 juta Pak Men. Jarimu 1 juta. Lah karena tak hitung meneh kleru lek ngitung. Sing ngitung gak teki ya kleru terus. Kurang terus. Lah aku ra iso hitung-hitung ya Mas. Sadar dari lamunanku. Rogoh sik. Sik iki. Kurang pira muka 3 juta? 3 juta Pak Men. Nggih.
Pak, jauh. Lagi, Pak. Ngono lho. Lagi. Sing marai kelingan terus. Aduh. Dadi ora konsen to iku. Papa Joko maaf. Sadar dari lamunanku.